Perjalanan pulang kita bertemu dengan bapak-bapak. Jaja apa lagi? Jaja pak. Dadah. Ya Allah. Melin ke ragu. Dadah ora, dadah ora. Bahkan mbah-mbah sing mau bingung. Kita sudah mau sampai, guys. Dari tadi kemana aja? Bersama ini tadi aku nemu mereka di tengah-tengah sungai, guys. Ada anak kucing. Jero ya, nyebut kok. Mereka hanyut, guys. Indahnya pemandangan. Indahnya pemandangan. Banyak kapal-kapal. Oke, Bu. Dadah, Bu. Wis ngene iki, guys. Kambil, ya Allah, tegan. Wah, Tegan. sing dipangan main trip adventure. Dipangan metri Pak Adventure lho kuwi, guys. Kambile kuwi pernah mlebu TV lho. Kok semakin miring. Kayak gremes ah. Aduh, cah kripekku melempem. Yo, mau kucing. Ya enggak ngotong-ngotong bagor. Lah kae ngopo? Dadah. Dadah, Pak. Ini kok. Kayak anu lho. Bang. Candid. Mbak. Bayar kowe engko. Wah. Ini. Woi. Kita sudah sampai, guys. Jadi Sungai Maron ki apa jenenge gabung karo laut karo pantai Nyiriboyo. Nyiriboyo apa Ngiroboyo sih? Udah ngantuk. Ngiroboyo. Gabung. Berarti kene sungaine terus kono pantene mau. Ada yang menanti kita, guys. Kampul. Ora nek oh, Tiara anu kene ning kono. Ya Allah, langitnya apik banget. Sate. Mel, rodok ngene, Mel. Aku arep moto langit. 1, 2, 3. Ke langit. Kowe ngene arep moto langit. Ora ndak junggrungnya. Belum, munggah ke kono ki lho ya. Munggah itu nggak sih, munggah. Oh, munggah itu kono, Cah. Oh, dadi kae lho, guys, nek arep munggah. Nah, nek kowe arek renang ya ora apa-apa. Iya. Sok. Oh, jadi kayak guys nek wong arek anu, mbuh nggawa apa wae. Iki semeh tekan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe. Jangan lupa didudul tombol merahnya. Karena subscribe itu gratis. Gratis. Wah. Sing promosi wong ayu-ayu leh nemu ning tengah mau. Wes. Dadah.